nggih sakniki pun akhir zaman kathahipun tiyang sepah manut dhateng yuga. Lek jamanipun panjenengan singen napa mawon nggih nurut dhateng tiyang sepah termasuk panjenengan jodhone dijodohaken tiyang sepah menika. Nggih, tapi niki elmune tentang yuga-yugane panjenengan di akhir zaman iki sampean tingali yuganipun panjenengan sampean tingali kelebihanipun putrah-putripun panjenengan. Lek putrah-putripun panjenengan senengane olahraga bal-balan sampean araken sampean lesaken nggih bal-balan. Pun sampai sampean aku kepingin ngene anakku seneng bal-balan tak dadekno guru. Nggih lek ancene napa kathah ingkang sing boten berhasil ngoten menika. Dadi niki elmune lek ndhedhek anak sing sakniki akhir zaman iki sampean tingali kelebihane anak niki napa? Nari nggih sampean lesaken nari. Lek sing niku wau nggih bal-balan nggih sampean lesaken bal-balan, lek renang nggih sampean lesaken renang. Aja dipuntir anak iku seneng renang, malah dikongkon dilesaken sing musik. Nggih kados purun krana yuga niki wedi. Niku lek sing wedi, lek sing yuga wani sampai dilawan dilama akhire. Mboten enten critane tiyang sepah niku kalah kali yuga, tapi wong sepah niku ngalah. Karena keinginan sang anak niki wau dengan bakatnya nggih sampean araken dadi bakate. Ngoten mawon, sakniki sing akhir zaman iki. Sampeyan tutaken mawon lek sae nggih sampeyan laksanakaken napa ingkang keinginane lare putra-putri panjenengan iki sampeyan araken tok pun sampai sampeyan puntir dengan keinginane panjenengan. Krana pun kula diparingi pengalaman dateng Allah termasuk yuga niki wau enten keinginan lain sampai dilesaken kados sing manut, tapi dalam otaknya dia berpikir dengan keinginannya. Nah, niku terpaksa dia mengikuti arahan orang tua, maka nggih terjadi orang tua akhirnya kastah burikarine anak iki ngelok keseneng aku gak dituruti, aku malah manut wong tuaku. Akhirnya tilem mikir, nopo mikir, akhirnya pecah pembuluh darah otaknya. Nah niku pembuluh darah otaknya pecah berapa kali kula diparingi, kula dijak ten lari-lari ingkang sakit ngoten lari alit-alit niku. Krana ibune personaliah. Lah niki juga setunggal. Kepingine kaya ibuke mungkin lebih dukur, tapi anak mempunyai keinginan lain. Berpikir anak itu setiap hari akhirnya sakit, dibawa ke rumah sakit, pembuluh darah otaknya niki wau pecah. Ya niku akhirnya kula sanjang ten mriku, Bu niki mboten enten unsur napa-napa kecuali lari niki berpikir karena keinginannya mboten sampean turuti, malah keinginane sampean. Lah ngoten lho. Yuk putri kula niku Mas, purun kula kursusaken ngoten-ngoten. Nggih krana wedi. Tapi dalam otak keinginan sendiri niku wow berontak terus akhirnya nggih sakit. Akhirnya sampai meninggal. Lah niku nggih pun mboten cerita lintu-lintune umum mawon. Dadose panjenengan lek ndhedhek anak nggih sampean tingali niku yugane sampean napa kelebihane. Lek nyanyi nggih sampean kursusaken nyanyi, lek renang nggih sampean kursusaken renang, lek bal-balan nggih sampean kursusaken bal-balan, lek seneng olahraga karate napa menika nggih sampean mung ngelurusaken mawon, sampean tingali mawon. Lah nggih niku lek panjenengan di akhir zaman meniki dadi wong tua manut anak, intine ilmune niki jadi orang tua belajarlah bijaksana.
ngoten mawon saya mboten basa sing ya napa lek jamanipun panjenengan ancene panjenengan kudu manut teng tiyang sepai panjenengan lan niku jamanipun beda nggih pun ngertos elmune mongko anak meniku nggih panjenengan piyambak ingkang semrap krana anak niku wau nggih sifatipun panjenengan piyambak cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.